Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina Kitabah Riyadhur Rabihin fi ma'rifati ma'ani Riyadhus Shalihin. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Khususon kangge sedulur-sedulur ingkang paring sedekah menika, mugi-mugi Allah paring lintu ingkang sak langkung kathah, maringi jembar kathah barokah rezekinipun, sehat waras lahir batinipun, saya kuat kandel iman islamipun, saged istiqomah ngaji lan ngibadahipun, barokah rahmat dunya akhiratipun. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab, nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadis nomor Bismillahirrahmanirrahim. Wa anha lan sangking Dewi Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Olat ngendika sapa Dewi Aisyah, ngendikane kana ana sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana iku iza dakhala tatkalane manjing sapa Kanjeng Nabi, utawa iza dakhala tatkalane manjing apa al-ngasru 10 dina al-awakhiru kang akhir-akhir min Ramadhana saking sasi Ramadan. Ahya mongko ngurip-urip sapa Kanjeng Nabi alaila ing wektu wengi niku ta. Wa aiqadha lan nangekke utawa nggugah sapa Kanjeng Nabi ahlahu ing keluargane Kanjeng Nabi. Wajada lan nemen-nemeni sapa Kanjeng Nabi. Wasadda lan nyingsetake sapa Kanjeng Nabi al-mizara ing nyampinge utawa ing sandangane, utawa ya ing sarunge nek awake dhewe. Mizar muttafaqun alaihi, muttafaqun disepakati ngalaihi ing atase hadise. Dadi sahih Bukhari Muslime ngriwayatake utawa nerangake nalika Kanjeng Nabi angger ketemu 10 dina sing akhir ning sasi Ramadan niku mesti terus wungu saking sarene, dadi sarene tetep sedhela. Angger 10 dina sing akhir sasi Ramadan niku wungu saking sarene. Ahya alaila ngurip-urip wektu wengi. Tanggal 21 tekan bodho. Nek ten iki ora diterangke sing ganjil-ganjil, berarti pokoke ganjil genep durip-urip. Nek jenengan mesti milih sing ganjil-ganjil. Wong ya
suda separo kok ya. Milih sing ganjil-ganjil. Nek niki mboten wis pokoke angger muni mlebu ning malam selikur ngantek tekan bodo malam niku diurip-urip. Nggugah keluargane tenanan karo ngencengke sarunge nek awake dhewe. Nek sing nggo kathok ya ngencengke kolore. Nek sing nggo kolor lho. Kowe lan iki bapak-bapak sing weteng gedhe iki nyamani ya nek kathok kolor kok ya. Nek kathok sing ana setute mah ming sengkil engko. Nggo tengok timpuh iki mah melet-melet kae yo. Sengkil to masalah iki sakake. Mesti milih kolor ya. Nek sing wetenge gedhe. Nek ibu-ibu iki kathoke kae kolor. Wah kuwi kencengke kolore aja ngantek pedhot. Terus ngurip-urip 10 dina sing wengi saka sasi Ramadan. Ya nggo salat malam. Gandeng wis sare ngono ya nggo salat tahajud. Iya dinggo zikir sing sak-okae keluargane gugahi. Keluargane bapak-bapak iki ngono iki rasah dikon mesti nggugah sing wedok iki. Kur kon gawe badokan. Ora kok jak salat wengi ora. Lek nggugah ditendang. Lek nggugah wae ditendang kok tangi gawe sahur ora ngono kuwi. Ora kok tangi tahajud wae. Tekan ana wong wedok tau apa digugah kok tangi tahajud ora tau. Wis ora bakal nek sing kakung kok nggugah sing wedok tangi-tangi tahajud ora bakal. Ora wani nek iki. Wong ku nek ngantek iki melek bengok. Kowe ora tau kok. Mula wis trima ora nggugah wong ya dasare sing lanang ora tau tahajud. Salat sunat sing top niku nomor 1 salat sunat rawatib sing jenenge qobliyah ba'diyah kuwi paling top. Ya salat sunat sing paling jos qobliyah ba'diyah. Ngisore qobliyah ba'diyah tahajud. Liyane engko wis nang ngisor-ngisore nek liyane. Sing paling jos tetep qobliyah ba'diyah. Kok nek iso tangi wengi nek awake rasayah karo sehat, ayo tangi tahajud to. Nek liya-liyane niku santai. Apa meneh tasbih banyak sekali pengendikan yang namanya salat tasbih itu pun hadisnya dhaif, hadisnya lemah. Tidak begitu kuat. Santai wae nek nggon tasbih. Arep nglakoni tasbih niku njajal dibiasake tahajude sithik. Arep nglakoni salat tasbih niku dikulinake tahajude sithik. Lah nek cara golek keuntungan mbangane ngulinake tasbih haluwa ngulinake tahajud. Nek cara milih-milih lho. Tur le temandang penak tahajud wong tahajud itu 2 rakaat salam ngono bebas kok. Ya ming Fatihah surat. Top tenan ning jenengan rasa takon lah paling top nek salat tahajud niku surat sing diwaca napa Pak? Rasa takon ngono. Iki nek kula ditakoni ya ming jawab salat tahajud surat sing paling top diwaca niku surat As-Sajdah. Wes. Maca. Ming ora apal kok takon. Kok ndadak surat sing paling top sing diwaca apa? Mbasan kene jawab As-Sajdah kono ya ming nyauri waduh nek niku mboten apal. Liyane niku Pak kulhu. Langsung jawab, nah niku lagine. Artine napa? Nek nggon babakan surat niku sing diwaca apa ta apa, pokoke mang waca sing sekirane sampean iso. Kulhu oleh, ina a'taina oleh, wal ngasri oleh,
Wailul oleh, hizaja oleh. Salam taro oleh, alam nasrah oleh. Al-Qaringah oleh, Sabihis oleh. Al-Hakumutaka oleh. Selemah ngomongin iki kesel tok. Lah terangno mbok tetep pilihane kulhu ora ana. Serangke opo wis ketemune tetep. Ketemune kulhu. Bapak-bapak ibu-ibu nek kira-kira duwe hajat, duwe problematika, kabeh problem sing maringke karo sing ngekeki Gusti Allah. Kula matur kabeh permasalahan, kabeh problem niku sing maringi Gusti Allah. Otomatis sing paling top rujukan penyuwunan. Adi balen nyuwune niku ora ana liya sing paling top ya mung nang nggone Gusti Allah. Dadi nek di masalah iman yakin kuwi iki sing maringi Gusti Allah pinangka isyarat dokon ibadah nggarap masalah niku. Lah mengke playune rujukane nyenyuwune nang nggone Gusti Allah. Perantara dienggo nyuwun nang nggone Gusti Allah sing paling top ya tahajud. Di perantara nggo nyuwun. Wah aku ndek masalah ngene, wah aku ndek hajat ngene, wah aku ndek panjangka ngene. Sapa to sing iso nulungi? Ora ana liya kejaba mung Gusti Allah. Makane mlayune nyuwun nang nggone Allah. Lantaran sing paling top meneh iki lantaran sing paling top niku tahajud. Wong kadang kala penyuwunan iki ya werna-werna ning kok kaya dirasake niku beban, kaya dirasake niku abot. Gek disikapi nganggo usaha manusiawi ya direwangi nganggo usaha ngene, usaha ngono. Misalkan pengen sing keri-keri niki dadi pegawe lewat P3K ya direwangi syarate ditetepi. Direwangi nggarap apa sing dadi rukun-rukune iso diangkat dadi pegawai P3K. Ditambah direwangi nyerak-nyerak karo wong dhuwur sing terkait jalure P3K niku. Ning kok kaya angil sempurnane tambahi bengi tangi salat tahajud nyuwun dhateng Allah. Wong pancen kabeh rak di skenario Allah, kabeh rak di tetepke di drama karo Gusti Allah. Lah niki jenengan playune sing paling sip semende Allah paringi pitulungan, paringi hasil panjangka kula ya Allah. Wong sedaya sing saged nggih namung jenengan. Lha ndonga ngono kuwi wae nggo Jawa wae rasa Arab. Lah wong cetha njaluke urusan iso dadi pegawai negeri P3K. Iki dongane aja kok terus Allahumma innaka ngafuwun karim. Ya kuwi apik njaluk ngapura karo njaluk kamulyan Allahumma inna ka sak temene utawi panjenengan iku ngafuwun zat sing maha ngapura. Karimun zat sing maha mulya. Allahumma innaka ngafuwun karim. Tuhibbul ngafwa, tuhibbun resnani sapa panjenengan al ngafwa ing memaafkan. Mula wa'fu ani, wa'fu mugi ngapura sapa panjenengan ngani dateng kula. Niki dongane wong sing ngrasa akeh dosane kuwi. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa. Terus fa'fu anna. Fa'fu ani. Ngana apa ngani sakarepmu? Sing apal apa ngana ya kena, ngani ya kena. Ning niku donga njaluk ngapura lho. Gandeng donga kaitan karo hajat, ya Allah wasilah barokah kula nyerak-nyerak dateng panjenengan nggo salat tahajud, mugi jenengan gampilke dalane anak kula le arep dadi pegawe P3K, pegawai negeri P3K.
sedaya jenengan sing saged nulungi mutuske ngono kuwi lembah manah tembunge andhap asor pengakuane Allah tresna Allah seneng wis istimewa ngeten niku sing do lara-lara kuwi ya ngombe obat terus engko tahajud bar kuwi ndonga meneh ya Allah lara sing maringi jenengan sing iso marekke ya jenengan lantaran kula ngombe obat lantaran kula nyerak-nyerak dateng jenengan mugi jenengan marekke lara kula digatekke marekke aja matekke kok kleru malahan kok muni matek niki ape Dik marekke lara kula mari saka lara matekke lara kula ya apik wong mateni lara nggih matekke lara kula ya apik lho niku iki. Karena memang ora kleru wong matekke lara kula iki mateni larane. Ora mateni wonge. Ning mateni larane. Lah nek misalkan larane kanker men kanker di dalam diri niku dipateni karo Allah, ra ya apik wae to ngeten niku. Dadi ketrucut matekke ra apa-apa. Ning aja matekke kula, matekke lara kula. Wong dilalae bar kuwi terus esuk-esuk ngombe obat, bleng. Bar kuwi gliyeng kunang-kunangen. Semrepet. Masalahe dikai pangan ra dipangan mah go mulih marahi semrepet ya ngono. Marahi semrepet ya. Ngkon mangan kok go mulih. Kermah lho senengane. Wis ngomah iki engko gawek. Ngomah iki gaweke dhewe saiki dipangan sikik. Wah, dipangani kok kunang-kunangen semrepet bar niku terus tenguk ngletak dela. Jam 09.00 kae melek kok pading. Wes bar kuwi tangi kok ning awak iki kaya ora ana apa-apane sehat kae. Ngerti-ngerti malah kepesing. Wah, tangi turu malah pading ngerti-ngerti kepesing wah jenengan terus mlayu nang kola ngising. Ngising niku kok ora metu regetane, ora metu kotorane malah metu nyeleneh-nyeleneh kae. Metu nyeleneh-nyeleneh. Lah niku jebul penyakite jebol. Cara wit kanker niku jebol sak akar-akare. Dadi jebol sak akar-akare gara-gara ndedonga niku. Wah, Gusti Allah ki iso-iso wae sih. Mula biasa ana sing takon biyen iki keteke jenengan pucet. Lara napa ya biyen niku kula lara kanker. Ning alhamdulillah mari kok saged mari. Obate napa? Wah, kula ming pokoke tahajud sambat karo Gusti Allah. Karena obat sing iso nambani Allah. Ha ning rak wong niku nganggo lantarane tahajud. Karo ngombe obat omongane wong-wong niku wong-wong kon ngomong le muni kon godhog dong kluwih 6. Iki ming sembrono lho iki. Wae lah engko nek le ngrungokke serius yo sing do penyakit kuwi iso mulih godhog dong kluwih lho kok. Iki aku ming ngawur lho omonge. Iki nggo contoh dhewe mulih godhog dong kluwih tenan. Nah, anu dudong kluwih nek sing serius kae. Ana wong kandhai godhong sirsak. Ha kuwi dudong kluwih kok ya sirsak. Godhong sirsak kae, godhong nangka sabrang gitu niku. Sirsak iki nangka sabrang, godhong nangka sabrang. Wah, ngomong nek dienggo tenan wah keterucut iki. Godhog dong kuwe bar kuwi mati lah aku sing ditempuhno iso. Lah ya kadang kala nyuwun ngapunten lho niki keimanan ning gone Allah niku rada tipis. Nek nggon terkait karo lara niku wau ning imane terhadap orang lain
misalkan terhadap dokter utawa terhadap wong liya rada kendel karo rada percaya banget. Mula terus ikhtiar manusiawi tok. Ikhtiare niku ikhtiar teori-teori dokter utawa teori medis utawa teori tabib. Kamangka mbok jenengan ki ngaku apa ora ngaku tetep sing iso marek iki ya mung Gusti Allah. Tetepen. Nah ikhtiar niku loro semendene Allah. Ikhtiare loro semendene Allah. Ikhtiar medis, ikhtiar tabib, ikhtiar herbal, ikhtiar tradisional niku manusiawinya. Terus ikhtiar keimanane ayo niku wau kadang nganggo tahajud. Kadang nganggo maca ayat kursi sing iso-iso wae engko nek maca angel ming ra temandang iki. Apa maca Yasin wae mah karuan ketoke. Yasin. Niku lho sing do lali kula niku sok-sok mesakake nek karo saran-saran dokter kok begitu ya. Nek domongi ngene ya ngene tenan. Niki obat ora kena mandeg kudu entek resik yo dientekke tenan kok. Nganti sak buntel-buntele dimamah kok kaya iki kita iki. Walah ya Allah. Jajal jenengan iki. Wong kula niku urung suwe ngeten nang ngene dokter kulit pundhong. Wong gatel. Bar maghrib ana ngene dokter kulit bar maghrib. Kula mbayangke nek nang kono angger ndono wis santrine kesuwen. Nang kantongane. Kantongane niku, kantongan pundhong. Mbrono bar maghrib tekan kono ya wis meh ngisak ya urung ngisal. Ha kok sepi? Ming ana wong loro kula antrian nomor 3 langsung. Dadi cepet banget wong ming 3 tok. Bar kuwi kula tengok nang parkiran udut sithik karo nata obat takon karo parkire. Kok sepi Mas iki? Lerame wau ngarepe maghrib, Pak. Nek ngarepe maghrib ngono nek ora swidak wong kuwi ya ana. Wah niki kok wis ndang rampung. Niki memang dibuka rada mruput ket wingi nika. Biasane jam 5, sakniki bukake jam 4. Adi do ngerti sing wingi terus do mruput-mruput. Lah napa ya kok dibuka mruput ya endi ngaren? Apa sakniki pancen kulino buka mruput mboten bapakne doktere lara. Aku ya mak tratap to kowe lah gene ya keluarga dokter kuwi ya lara. Keluarga dokter kuwi ya lara. Akhirnya terus engko arep ngupakara bapakne kuwi, kula terus dipruputke. Niku lho, nek jenengan paham bukan dokter sing ngekeki sehat, bukan tabib sing iso marekke, tetep sing iso marekke niku Gusti Allah. Mereka niku pelantara saja, dadi wasilah, talang wae. Aja kok terus begitu yakinnya dengan itu, nek dikai saran sing sekirane jedul saka Allah malah ngiwake. Niku rada sirik ra krasa, wong cetha atine luweh ngimani liyane Gusti Allah, malah nglalekke Gusti Allah. Nek nggon gang niku iso sirik jenengan. Rada bahaya niku mengke. Lah nek ngantek Allah lali dilalekke blas kudu iki ah niku dadi sirike dadi nek niku. Kok nek mati meyakini kuwi berarti mati posisine nglalekke Allah. Wah, resiko gede kok ya. Resiko gede kudu sadar penuh iki ming ikhtiar tetep Gusti Allah. Sekarang Gusti Allah niku lewat Kanjeng Nabi tau ngendika, Dawuh da'akum bisadaqati, tambanono laramu nganggo sedekah. Jenengan angger diterangke obat iki ya tok tae ra krungu kok ya masalah iki. Ora krungu. Wegah nek cucul. Paitan cetil-cetile kok. Sakniki paron-paron, misalkan aku kulino nang ngene dokter bayare semene 50 misalkan.
Kulino ning gone dokter bayar 50. Saiki diparo wae aku arep golek obat saka medis utawa saka apotek utawa saka dokter sing bayare 20. Ora 50. Sing bayare 20 engko golek ning apotek terus sing 20 padha cucul 50 lho iki. Iki terus sing 20 iki arep tak sedekahke dadi jalur tetambahku nganggo jalur loro. Ya jalur medis ning ya jalur hadis. Hadise akon dawu da'akum bisa sedekati tambanono laramu nganggo sedekah. Sing 20 tak nggo tuku obat, sing 20 tak nggo sedekah. Atine iman aku niate tetamba usaha manusiawi medis, usaha keimanan nganggo sedekah. Terus sing siji engko jalur medis tok jajal sik endi le mari. Sik endi wong sing iso marek iki tetep Gusti Allah. Iman terhadap Allah niku ngekeki utawa nekake rahmat, nekake welase Allah. Jenengan iman ro Allah, Allah welas, nalika Gusti Allah welas, apa sing dadi penjaluke jenengan insyaallah diwenehi. Sing jenenge diwelasi kok. Jenengan dadi anak diwelasi wong tua kaya nyatane nembung apa-apa turuti kok. Jenengan dadi anak dimangkeli wong tua jajal. Wis saiki diwalik jenengan karo anak mangkel njaluk apa-apa ora dituruti. Mangkel kok. Akhirnya anak terus meneng-meneng dol-dolan ta kandha-kandha. Wong njaluk ora turuti. Niki agi wong tua karo anak wae. Pas nalika wong tua mangkel karo anak-anak njaluk ya wegah ngekeki. Rasane wegah. Allah ora patek ridho karo jenengan, ora patek welas karo jenengan. Jenengan njaluk ki ya ora patek dituruti. Tapi Allah welas karo jenengan niku welas rahmat. Wah niki mungkin nembung apa-apa dituruti. Jenenge wong welas kok. Ora pati nganggo jalur rasa, mula rasa niki duripke. Aja nggo logika karena memang salah satu penyebab wong niku do kesasar lali Gusti Allah niku ngendelke logika utawa nuhanke logika. Apa-apa sing dipikir nganggo akal. Kayak ngomong akal jenengan iki ya ora tek sip asline iki. Wong biyen gek sekolah iki bijine ora tau apik kok. Zaman sekolah iki bijine ya ora entek apik. Ketoke ya 5. Matematika 5. IPA 4,5. Sing apik iki mbiyen nek zaman pelajaran mbiyen lho niki. PMP sing apik. Pendidikan moral Pancasila kuwi akhir rada apik. Agama, angger muni agama nulis Arab anu kae wis deg-degan wedi kae. Mula mbiyen ki MTS, ngono ora payu, wong do wedi kok karo agama. Mula angger ana pendidikan agama, abijine padha 5 meneh. Sing rada apik PMP 8. IPS 7. Nek biyen IPA 4. Angel to. Matematika 5, agama 5. Ngono kok dituhanke. Maksudnya akal sing nggo mikir kaya ngono wae ora tekan. Kok jenengan begitu pedenya manut akal. Iki engko geblusuk-blusuk kaya mending nganggo iman marang Gusti Allah niku mah cetha. Nek akalku tak kon mikir ora tekan sing jelas iki aku tahu krungu nambani penyakit iki nganggo sedekah. Tak sedekah bismillah tetamba. Penak ngeten niku. Cah cilik ngeten niku dikeki 2000. Nyale iki lho, seneng lho nek cah cilik-cilik ngono iki. Kayak 2000 seneng karo didongake ya le simbah men mari. Kok Mbah men ngono tok. Lah ya dongane cah cilik iki hooh ngono kuwi donga. Kasepuhan sing jompo-jompo wis ra nyambut gawe niku kan penekanan kon ngekeki kesejahteraan terhadap orang jompo-jompo akeh banget.
Nek nggone wong njaluk-njaluk wis kondang. Wa ammasaila nika sing apa kae jenenge nang nggon Arok Aital kae. Nang nggon Wadduha apa ya kae? Wa ammal yatima fala taghar wa ammasa ila fala tanhar. Ha karo yatim aja getak-getak, karo wong sing njaluk-njaluk aja nyiya-nyiya. Niku rak salah satu penekanan ngekeki nek ana wong njaluk-njaluk ya aja disia-sia. Ana wong teko njaluk ulate jenengan malah kaya singa. Kuwi iki sakjane Allah sing ngakon. Husnudzana karo Gusti Allah. Nalika kita mbuh ngopo-ngopo kok tiba-tiba ana wong njaluk gek kamangka wong kuwi jenengan ya ora kenal wong endi. Gek omahe jenengan iki karo omahe tangga ya akeh ning kok sing diparani jenengan udu gone tangga. Ini ra Allah sing ngakon seneng lho kudune. Walah iki iso dadi lantaran lho iki wong nyatane tanggawe ra diparani kok aku diparani. Gek kamangka iki aku ya ora kenal tenan. Sip langsung kei ngono wong njaluk-njaluk kae. 5.000. Nek wong njaluk-njaluk nang omah kae 5.000 wis senenge pol. Jan senenge pol nika. Enggak Mbah niki. Walah matur nuwun Den. Wah kula engkek 5.000 iki malik celuk Den ndek mben iki. Jan diceluk Den. Matur nuwun Den. Wah. Dongake nggih Mbah, kula men mari mugi-mugi sehat, mari saking larane. Amin amin matur nuwun. 5.000. Ati kula tak niati nandangi dawuhe Kanjeng Nabi. Dawuh da'akum bisadaqati tambanono laramu nganggo sedekah. Wah istimewa. Itu obat ning apotek ngono ya 12.000. Nang gone dokter umum ngono ya 50. Nang gone spesialis ngono ya 300. Nang gone wong njaluk-njaluk 5.000. Kerasa nggo akal. Mang jajal sing do lara-lara kok ra mari-mari niku sakniki jalure sing niku. Maksude ditambahi niku nek wis kulino obat, ayo monggo obat diombe wis, obat diombe. Nek asline nek wong biyen nek obat ki aja diombe ning diuntal. Weh niku ora kasar memang untuk obat niku ledho ngarani diuntal. Ning kula biyen ya tau takon ora kok nek obat ledho nembungke diuntal ki piye? Karena nek wong biyen ki pinter ngombe obat ya mung waton lebokke bleng mak glegek ora nganggo apa-apa kaya. Mula jenenge diuntal. Apa-apa ki ana anune kok ya ana kronologine. Gandeng ra nggo apa-apa jenenge diuntal. Niki jenengan ya ngombe obat, ya mangan obat. Ning kan suwe kadang kala konsumtif. Konsumtif niku terus wae. Ha saiki men supaya iso mandeg tambahi, le ikhtiar tambahi. Nganggo seneng sedekah. Le sedekah rasa dieneng-enengke. Pokoke menyesuaikan situasi kondisine panjenengan. Nek cara hari ini duwe titik ya sedekah sing sithik wae gelem nampa. Kayak perapatan-perapatan kae angger wong sing do njaluk kae kaya 2.000 mesti gelem nampa kae. Mesti nek jenengan duwe kuwe musalam saiki kok aku ki ndedhe tukeh. Wong ya bayarane sing dek mben isih to nek tanggal-tanggal ngene iki. Pensiunane ya do isih to ning ngene iki. Gua nek duwe akeh arep sedekah akeh aja nang perapatan. Aja nek nang kono engko kokean kok ya. Nek sing rada akeh iki ya wangun-wangune nang gone kiai barang ngene wangun. Dirungokke to lah. Jenengan wis ora lah kiai iki akeh banget to kiai iki. Nang gone kiai kan akeh. Aja nang nggonku nek aku kudu kiai kok. Aja nang nggonku nek aku kudu kiai. Ning ewa semono nang nggonku ya aku seneng kaya ayo.
Jenengan yo nek ra ditok lek yo ra tok. Ya semoga nek kula seneng ya jalur-jalur ngeten niku maksude jalur niku ora ninggalke hadis soal engko le mari piye to piye wong yakin banget sing ngekeki dalan Allah. Ha kita niku ngen-ngene dalan ki mung sithik to. Nek Allah duwe 1000 dalan. Cara kasarane nggih niku wau ngen-ngene sing jenenge lara mumet, lara ngelu niku ngen-ngen sing ana ming dalan siji ngombe paramek. Kita karena arep mikir dalan apa ya nggo ngilangi mumet ki apa ana sok ora duwe solusi, sok ora duwe ngen-ngen. Tapi nek Allah rak duwe 1000 dalan, nambani ngelu, nambani mumet niku Allah duwe 1000 dalan karena Allah sing iso. Nek kita ra duwe dalan karena kita ora iso. Iya jal, arep dalan ya rawani kok ya spekulasi, untung-untungan rawani. Aku ki biasane nek ngelu mumet ki paramek. Saiki tak jajal nganggo jalur ya. Iki lafate mesti ming tak jajal nek jenengan ya. Karena ora yakin. Tak jajale lho iki berarti ora jelas iki wong ming jajal kok. Ming coba-coba kok. Lah kok jajal kok coba-coba sebab ora yakin. Lah kok ora yakin lah ora iso kok ya marekke iki. Beda nek Gusti Allah. Nek Allah ora ngeten iki lara ngelu, iki lara mumet. Kulinane sok nganggo paramek. Saiki arep tak marekke nganggo ngono ki iso Gusti Allah kaya. Lafate ora tak jajal. Ning nek Allah lafate tak marekne. Carane piye nganggo njeblaske sirah ning tembok. Iso nek Allah ngono ku iso kaya sakarepe kono iso kok. Ngono ki. Karena Gusti Allah sing iso. Lah ya kaya ibu-ibu wis. Kaya ibu-ibu, iki nyuwun sewu. Saiki nyayur wae. Iki nyayur, kulinane nyayur ki nganggo manci kupingan. Wis kulina ning gandeng kono ki tukang nyayur ora ana manci kupingan nganggo wajan. Ora ana bahasane aku tak nyayur goleki manci kupingan ora ketemu. Akhirnya anane wajan. Dheke wani ngomong wis nganggo wajan iki ya kena kok lho mesti ngono kuwi masalah yakin. Nek sing ra yakin bapak-bapak nyayur kulina lodahe nganggo manci kupingan kulinane ning goleki manci kupingan ora ketemu urung tau nggo wajan mesti mikir nek nggo wajan iso apa ora ya iki mesti mikir karena ora yakin. Iki iman lho niki, jajal dong ora jenengan diterangke ngene iki. Sing wani iki sing yakin sing dong. Sing wani mutuske niku sing yakin sing dong. Nek sing ra dong upamane wani niku mengkur jajal-jajalan. Lah sing dong sing iso ki ming Gusti Allah. Nek kita niku wong ora pati dong. Kadang ya ming jajal tak jajal tambahane iki piye ya? Tak jajal tak tambahane iki piye ya ngono kuwi mingen. Dan kok hasilnya juga urung pasti. Jenengan gawe bakwan jedet. Wis kulinane ya bumbune ngono kae, terus mengke bahan bakune kobis karo tokolan. Kobis karo tokolan. Ana nangka. Iki nangka iki bangane ra kepangan tak jajale campurke nggo gawe bakwan enak apa ora wis meksa isih ragu. Meksa isih ragu wong ora ngerti kok. Wong ora ngerti masalah. Dadi engko piye rasane ora ngerti wong ora ngerti kok. Tak jajale mula lafate ming jajal. Beda karo Gusti Allah. Iki bakwan ki tokolan kobis ya iso iki. Kobis karo jagung ya iso. Kobis tok ya iso. Kepara tokolan ronangka ya iso. Nek sing wis yakin ngerti wani kok ya. Makane kula seneng udarasa ngeten niku lha nek Allah ki mutuske ora ana bahasa jajal karena mesti ngerti maha ngertine. Ning nek kita sing mutuske
niki mengke gandeng ora ngerti mesti nganggo tembung jajal. Sedekah nek arep nambani lara karena Allah sing ngerti banget carane marekke lara jenengan ki piye niku sing ngerti Gusti Allah. Lah nganggo golek welase Allah sedekah jedhet iki engko Allah welas walah le marekke ra kaya-kaya. Jan le marekke ra kaya-kaya. Mengkur sepele we mari. Dilala iki ya dijak dolan karo kanca. Nang gone kanca kuwi ya kanca rada gunung kana. Disuguh nang kono iki disuguh. Suguhane iki ya tetep mengkur tiwul. Nggih. Jan mengkur tiwul karo sambel. Tuju kayak sambel mentah. Sambel bawang, tiwul, sambel bawang, lalapane dong telo diremet-remet. Padahal untune lara. Waduh lara mah. Suguhane kok ngene. Karo greh tongkol we ming nanggung-nanggung ketoke nek digoreng dadi alot banget lho. Ora tongkol sing larang ming alaming sing sak jempol-jempol rada bengkong-bengkong kae. Untukku lara ji. Monggo dilegani ngene iki ya. Wah, favorite iki dilegani. Sing ngulu lara untune grenengan favorit apa ngono favorit. Nek iku ora favorit ning kaporit nek iki. Sing ngejak ali mangan ngetemul kae kene ya mung jikok cimit-cimit kae. Kamangka untune lara. Wis krowok kocak. Lawak lara lho, krowok kocak lara tenan lho. Wah, kene dilalae terus jikok gereh we milih sing paling cilik. Wong kuwi wis cilik-cilik isih digoleki sing paling cilik. Dong telane ya mung jukuk titik kae. Terus tiwule ya mung titik dimlek-mlek kae. Memeng kancane le jikok ngene nek kuwi ngene. Nyokot gereh niku wau terusan. Nyokot gereh grewel ngono ngates untune jebling. Untune malah jebling. Matieng. Langsung melayu metu. Ngungak arep nglepeh nang kono ya engko kancane mutah ya. Melayu metu ngungak. Waduh jebling untune. Bar kuwi kok terus pading penuk kae. Alah ya Allah. Gara-gara gereh rasa jabutke nang ngene dokter. Sah jabutke mari ya Allah. Matur nuwun bali mlebu guyang guyu kae. Napa? Mboten napa-napa. Pokoke mboten. Engko didhahar matur nuwun iki ndelalae kok rada ra anu. Arep neruske rawani wong rada godres to. Mulih ngono karo guyang guyu. Nuwun jolek. Dijak ning kampung Cempluk oleh gereh iki mau. Oleh gereh iki. Lah ngapa dhewe untuku rasane ngene dokter. Petil dhewe ning kanggotan ya 300 elek. Wah iki petil dhewe seneng tenan aku. Wis iki tandha matur nuwunku aku tok jak nang ngene kono mau. Saiki ayo pengen apa tak turuti. Yes. Danane kaya ning dokter kanggotan 300. Sing boncenge omong mentah wae ora oleh nek mentah. Cetil meneh jedul. Wong tercetil kowe kok. Karang nek kon manang ora bakal tek 300. Wis janane 300 pokoke tenan iki. Lah nek ndi? Sakarmu sing tak seneng apa? Wis aku manut kowe wae. Oh ya wis. Enggokke lotek. Karangan nom ayo wis. Mah omong sakarepmu lek sakwarengmu ayo wareng kowe ya lotek apa tau golek ambyar. Karena yo turah kowe banget 300 yo. Niki lho bapak-bapak ibu-ibu tenan kula niku selalu ngejak
aja wutuh logika tapi semendya iman marang Gusti Allah. Kita ki dong sak pinter-pintere kita ngadepi masalah ki kerep-kerepe ya ming le nyikapi sejauh pahamane awake dhewe. Pahamane awake dhewe sepira ya ming semono kuwi. Ternyata Allah luweh maha ngerti. Gek nek kita niku bahasane ming njojal jejel, tak jajale. Nek Gusti Allah ki ra ana bahasa jajal, tak putuske. Iki marine nggo iki, iki marine nggo iki, iki marine nggo iki. Iki le iso lewat kono, engko jalur kono iso ketampa. Iki le iso jalur kae iso ketampa. Ngono kuwi Allah sing ngerti. Makane aja nyepelekke Gusti Allah wis. Semendya marang Allah nganggo ikhtiar manusiawi sesuai karo pengertiane jenengan ning kelingan. Ya Allah paringi solusi. Ya Allah paringi mari. Ya Allah paringi dalan gampal. Insyaallah mungkin jenengan kepenak ning ati. Dadi ya saya mantep ora dadi ya berarti yakin Allah ora nglewatke jalur kuwi Allah nambani ora lewat tombo kuwi. Ya nek iso paham ngene iki jos banget iki. Wes niki jam pira ta iki? Lha kok setengah pitu? Wah, aku ora nggo jam ya. Mula kok ulate do ora nyenengke. Ora omong wah, iki kawanen iki. Kawanen iki. Ya wis iki aku punjulane dienggo ijol Asmaul Husna mau ora maca to. Ha iki nggo ijol kuwi aja keloro-loro. Sesuk selapan kas nek ngajine tak ungkrete seprapat jam nggo ijol saiki ra apa-apa. Mugi-mugi diberkahi Allah, dirahmati Allah, dijabahi panyuwunane, diparingi dalan gampang sejo lan hajat panjangkane, barokah manfaat dunya akhirate. Kita tutup kanthi waosan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.